Ningen Dewil. Kinanani kedokan. Ai kedokan. Iya. Wil. Non. Sira ajang anti ngang lupek gel wil ya. Iya Kang. Kakang delek sanggi. Iya. Bakal ninjo situasi. Iya. Tempat panggonan. Yaitu alas Andagasari. Wis lawas jamane kurgu kabar beca palawarta bahwa alas Andagasari ana sing notor wi. Non Kang. Mulane kakang delek sanggi pengin deleng situasi tempat panggonan. Nggih Kang. Mbok menawa panggonan mau isun ana sing gawe huru-hara, ana sing ngobrak-abrek, iku merupakan tanggung jawab kabeh para jawara Andagasari khususnya ana ing alas Andagasari. Wil, bulane mono ayuh ajaan nisi nganti kari keiring kabeh isun pribadi delek serangi bakal metu saking tempat panggonan keiring kabeh para pasukan alas Andagasari. Wil, aja nisi nganti kari ayuh iring kemindak kakang delek serangi. Wil, ayo cah. Lagi enak juga di lapuk. Wen, non kutet.
yang sampeyan pendek temen gua enggak. Wih. Bagian pendek pimpinan sawi. Pimpinan wedus. Sira mata kang wedus wedus gini ah. Yo sampean dhewe wedus ora ning omahe aku. Aja pimpin. Oh aja pimpin. Isin mamae Jidan. Oh mamae Jidan. Iya. Karo mamae Jidan ku non. Ya iya beli win. Oh iya beli aja kaya kene dari pimpinan. Apalah kamaning pimpinan Dharma Jaya kaya kono. Hei. Rewel kini ra dia. Ah. Ya maksude ge sing doglong ku pirang-pirang kenapa sing kudes? Sing doglong pada setruk cawi. Oh pada setruk. Ari wong setruk makene ya Kang. Aduh, ya, Kang. Kita ke Karibin nafsu ya priwen gini. Iya ya Kang. Wil. Wait. Srening seiring kabeh para jawara alas Andagasari. Okay. Mungkin sawil rasa kaget. Ya ora kaget. Rasa tambu ya Wil ya. Iya Kang. Lagi nak istirahat. Okay. Gadak sontak bakang delek serangi ngumpulakan kabeh jawara alas Andagasari. Betul saking tempat panggonan mungkin cawil rada tanda tanya kono. Ya semono ke cawil marep takon karo sampeyan. Takon priwen bil. Ya kenang apa lagi enak-enak istirahat rombongan cawil ya cah. Oh lagi turu. Oh pada lagi turu. Istirahat kono. Pada istirahat. Pada istirahat bocahku kenang apa sampeyan guga-guga cawil. Eh kayang kenen wil. Oke. Maksud tujuan isun. Pengen tukar pendapat catur gunem kabeh para weh para bocah-bocah eh ya sirake pengen dadi raja tawi ya maksudnya raja sawil tak sampean wong raja jemene-mene kaya ulur suket eh ning omah dhewe wedhus ora pendak yakin nafsu beli kita kene eh Kang aja santer-santer eh aja santer-santer aja geger ngarit bae isin Kang Khotir. Oh, Bos Dharma Jaya isin. Ya ampura Bapak Kodir. Iya, bagen ngumai ngarit gawin. Iya. Kin maestri kita di pimpinan sirak ini. Oh. Dadi sirak mutu nurut perintah isun apa sing dadi perintah Kakang Delek Serangi. Nggih. Oh. Eh ya dudu Kang. Priwen. Kawil kukang sedina-dina nyawang sampean kukang kayane ku lamun bebakan kukang. Lamun konon wil ya. Apa sing dipikirake ning sampean? Nah, kayang konon wil. Sing dadi persoalan, sing dadi sebab musabab. Iya. Ngurungu beja palawarta bahwa alas Andagasari ana sing notor dewi, ana sing nebangi. Oh, konon ana sing nebali konon Kang. Nebangi itu tuh nebali, nebali mah geblegan kana. Kang Asmin ka, nebali mesuk diparani. Mesuk Asmin lagi nebali. Iya. Barang anu diteplung. Ditelepon kan ka sing nuni-nuni kan iya ditelepon dudu telepon kan iya kok kaya konon kok wow. Eh jemene tukang suling jeneng kene kilaka suling priwe sun Bos Khotir orang undang suling Bapak Khotir kalen kana jewil karena Bapak Khotir marumusane kok karo ka komandan bae wong pamandur ka ya wis ya wil ya iya dadi sun iki wis bisalah wil kaya kayane kian kisun kuis tekaning alas Andagasari ke dewi ha alas mana harus dibabat ini kabak wil singiring kono masih turun dibabat gini wil oh. Eh bobat deh sampean lalah bobat brian sih wil masa ya kan alas eh kan kak kuda kuda sagurin ya kuda kuburan kan wil wil sirak yang ngel temen sih wil ya orang ngelorang eh jare sutra dari alas yang mana kini jewil ka alas Andagasari sing mesti terus ditebang sebelah anane durung ngono wil oh sing kana wis ditebang wis ditebangi sebelah anane durung sebelah ya panas durung ditebang wong anak utane ne kan eh masa ya alas ya wit wis awil beli cek awil sira dadi raja kawil angram eh sira dadi pimpinan wis lawan bae ra jabuk beli jabuk jotos piling ada sira wahai para prajurit orang kelingan kan sampean pak setan kamu pengen dadi pimpinan gedeng ngomong bleta bleto bega wil don sereneng isun keiring kabeh para jawara pasukan-pasukan alas Andagasari bahwa sirai kewil asal mula tercipta saking salah sujene wujud hewan yaitu merupakan iwak apa mulanya kakang dan asma keciluk delek serangi arane minakak pimpinan sirak sirak kasele sing iwak ini oh dadi rombongan kini iwak ceritanya ki iwak ini iwak ini
Wakakin kiwil sing radan doglong tercipta sing iwak petik ini. Oh, tadi ne sinatria pasukan kang gandang perhelang. Sampean ora salah ngundang apa? Apa sih? Masa ya bocah gede dawam kan iwak betik. Iwak apa? Anak ga iwak cupang. Ai, cupang mah gering pisan kana wil. Ge iwak betik Mas. Ge sing kutet ge iwak betik. Kene wil. Iya. Dadi jawara kian sing iwak cupang. He. Bakak kian iwak sepat. Iwak sepat. Ge. Siji ne wil. Kodok bayong. Iwak apa wil? Bayong kodok. Wes. Eh, sawil ke Kang iwak. Eh, bakal sing terakhir. Iya ke iwak. Prajurit alas Antagasari tercipta saking salah sujudi iwak. Iku iwak kang gandang perkelang. Iku kang diarani iwak blodong. Semenerai bagus kaya kene nih. Eh. Diarani iwak blodong sampean. Iwak blodong mana sih kile kan belain santer kan awil. Hei, amin ya siraman dong anak. Eh, wudun mis durung bencak ya, cah. Barang panggungan masih ake. Well, sering isun delek serangi lepas jengkar saking tempat panggungan ya. Nuturi jalan setapak tekaning alas Antagasari memang ora salah, wil. Ya. Bener pangucap genting kawangin lewat balung kilat bahwa alas Antagasari anak sing notor kang sebelah masih bukit. Well, dadi sampean merupakan satu kewajiban. Kita menyelusuri siapa manusia nih kang wani notor alas Antagasari anaen dusun kraken. Ya wis kang, mula semono sawil made usul kini kor sampeyan ki. Priwen. Ya pada sawil pada arpan mana ki supaya jang langkung elan ki sawil made usul. Usul. Iya. Pengen makan? Ora. Bokat pengen minum sawile pegel. Eh arep mangan gawa aduh mana nih kok. Ya wis. Matur kesuwun Kang. Sing sat ae yo lho. Eh, sawi. Wis rong kule wunengan Kang. Sing oli duci resen beli tabak. Wil. Ya. Ya wis. Dadi maksude sawil priwen? Sawil tujuane kanggo nyeneng-nyeneng batur. Dadi pengen ajujing sawil ku Kang. Oh, mekono ya wil. Dadi sepepadan sawil. Jalanaken tugas mani. Nyelusuri apa tapi nyelidiki siapa manusianya kang wani notor kang wani nebang alas Antagasari ada di dusun kraken sawil duwe jalukan atan api duwe syarat ora dadi apa jalukan sawile arep nembang. Oh nembang supaya sawile kerjane spirit semangat aja nganti lesu aja nganti loyo yaitu kelawan tetembangannya sawile bisa nembang. Sawil maya bisa nembang. Apa iya? Ya semenere kaya ocol ya orang bisa nembang. Ocol dah sebutak saya. Eh cari wong kedokan mas sawil ku kaya ocol le. Ocol, ocol sangat likur kan aw. Ocol, ku Kang. Nun. Sawil sadurunge nembang ku arep sapa salam dingin. Sawil aku sedulur ya wil ya. Ya ke lah mendingan. Ayo wil, aja nasi nganti kardi prata kabe wil. Salam yang sanggup sapa wil. Terutama kang kesing hajat ku Kang. Mama siapa nak Kang? Mama Ejidan Kang Wawan kana sing ajat kawil. Iya ku Wawan Yunadi Jidan. Eh, Wawan bae pangor kuno. Iya Pak Wawan. Oh. Iya Bapak Wawan, Bapak Jidan. Eh Mas Inom. Kaya ngapa sih wong eku? Endi oh. Sih? Oh, ngisor pelem ku wil, tuan rumah kuno. Ajar kenal wil. Dihormati, dihormati wil. Bapak Ejidan, Bapak Jidan. Ya Allah. Hai. Hai. Aduh, wai. Au. Sawil ya, kaya belencong temen cirak ya. Eh, joget menek. Okin majikane, masinom. Arikin ki tua. Lala. Mimi siapa? Mimi. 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 Bangor nutuk rai. Kosin motor-motor Mimi. Rai nira nene ngapit krungu-krungu kuno ah. Ya ora apa-apa. Oh, ayo, Kang, mau bapak tuan rumah ya Pak? Iya. Ya siapa? Mas, Mas Wawan, Bapak Jidan. Halo Mas. So, terusalin. Rongkule juga bagian. Ayo, lagu nek Eko di Kang sing lagi nyuting siapa gini Kang? Nde. Wis aja pas syuting maning wis bakal mau
kok sing dungungan. Doso kene Kang Raikin matua-tua gak kene ah. Oh, terutama Kangge Bos Dharma Jaya Bapak Haji Kodir. Oh, kaji kan Nawin. Kaji pengen. Cik kita mau ben durung dipaes Nawin. Ya kan kepengene dibluk kaji. Ai, kayak konon. Weh, ning kana mah dibluk Dir Kodir. Trono kono. Aja bangor Sawil. Ah. Sawil bakal jalu kebunku. Apa sih Rawil pun bae aja mangkat ora. Yung ora dipijat wae ora mangkat ya Kang. Kayang konon Jewi. Iya, Kangge Bang Mandor ndi kan asile ngguri. Ya wis ya Wil. Dur bati kabe Wil aja nasi nganti kari Wil ya. Lagu sing gampang-gampang benang. Sing gampang apa Wil lagu Sawil? Kecewa Wil, Sawil lagi kecewa gini Kang. Kecewa. Iya. Ora kecewa ora karo demenan. Ayo. Kecewa e kena wudun. Barang cuki ki masih anak. Aduh. Yo. Siapa? Hey, asik. Kangge wong kedukan kabeh. Ayo, Mas tuan rumah. Hey. Ayo ah, pada sawer. Bimi Amut ajak kalian win. Kanggo bawae jidan, bapak tuane jidan. Ayo Bimi jidan, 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 Bimi jidan terus Bimi jidan maning, Bimi jidan, Bimi jidan, Bimi jidan. Ai!
hari angger mamae jidan batin. Trending hiburan oh, wis sawil ya. Matur suwun Kang. Oh. Mau kami dihormati kabeh ning Sabang Anawin. Mamai Jidan terus Mimi Amut kanggo majikan nom khusus kanggo Mamai Jidan dewek Anawin. Wil, sampean mah jadi salami maning ya Kang marga kutet. Kutet wil. Ye, yong sampean karo sawil kudu glungga sawil ku. Air aja ampun Kang. Pecah bangor kuno. Ye, ceker menteh. Bangor sih lemang. Pipi nanti tepak ceker ya kuno. Soang. Wil. Wait. Sreding sawil ajangan tinggal lu pegel ya wil. Kakang delek serangi bakal nyusuri. Atau nabi bakal nyelidiki. Apa kang tadi sebab musabab alas antaga sadi anak rotor anak nebak. Bulan yang ayol sawil. Ayo kita ajangan di pegel wil. Kita nusuk. Jerone ning gua yaku ning sarana alit kalajar perlu nek ngidiki siapa manusia yang wadi notor alas antang sari ayo ayo ajak tinggal kari ayo rupanya rampiak rampiak manusia kang nuju alas antang sari ayo kita do spray ayo wil ayo ayo mana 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 mancing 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 rupanya nana serupa tipe manusia dari gini lah siapa anda tadi hasil Bye.
ayo mi. Aduh, nasib kayak ini temen cah. Ajak ke kukur bae wah. Bakal ke kukur aja ning kono. Mendinok waktu nih jam rolas arep apa niku cepat ngomong laris sih gak mas? Di, ai di, kongkon nembang jebling laris sih. Aduh, apa? Aduh, bocah gini, laris. Aduh, Kang, peku bener tacak ini. Di kuri kaya di negara bae rong ewu. Ya Allah. Susune lah kasih cicah. Kang, sampean joko susune senok ta? Lah ilang siji. Kang, joko susune senok beli. Beli. Yakin. Aduh. Laris. Tuh beli rikil. Aduh. Senang beli jokot susunya senok? Beli? Pengumuman barang siapa yang menemukan kopek saya harap dikembalikan. Aduh. Wislah, ada teman amal lah. Aduh. Apa maning? Asar, cah. Barang metu begini, pribin asar, cah. Lanjut terus baik. Ya Allah nek Iren bokat mari baik. Ya maghrib biasanya ya sekarang kok dikit kini sekor dikit yang hormati orang bagian kita beli sembahyang enggak
Ya ngaku kita manyongan. Iya. Sampean turung. Tos. Kang. Sampean ku ganteng temennya Kang. Wis gak koding gak? Istirahat ditin. Apa maning? Oh ya Bu ya istirahat dingin ya berenakan karo ngadol masa ya Allah cek ndar Dharma Jaya baringan karo apa? Iya karo adan maling-malingane ora. Ongko barangnya mau relok tapian ngon tapian. Aduh. Lu rupangan kayak kene temen cah. Loh. Wis, sing sembayang ya mangga-mangga. Kita menyong durung ora durung tiyang maksud e mah. Ting shooting. Pengen kenal beli karo senok. Loh, blesek jar sapa? Mau ana ngomong, ya Allah, dia ploek barang dandan ya kayak Dian Anik. Sejerong hati yakin demi Allah, mau ku ngomongku, barang anu ku ne sejerong hati ya. Ndeleng sing ngendi sun kita kurang. Apa sih sedotan sun. Aki kita ne dekan ndeleng rai dewek ku jember dewek. Aduh. Ndeleng asin jur monas. Iya ya. Ya Allah. Dari nak makita ki lagi ngincangi Raden gini. Raden siapa kena kaya? Wabok. Hei, Raden siapa sih kena kaya? Raden. Siapa nang? Oh iya, yang santang. Duh, orang kaya lingan temes ya. Raden Danuwardaya. Wong loroan, baik ini. Barang anu kini kembu mendi Raden ya. Ya Allah. Hah? Cungur. Den. Menia ga Den. Raden dongol tingeling. Den, sampean nang setruk kapan Den? Den. Jangan tokakan bokar siji ki. Lumayan oli go tejus. Tejus loro. Tejus loro. Oli nggak tuku otek tutupe baik tapi dari siapa tuku tutupe beta oli Den menia iki anak temen anak senok yang gudak-gudak baik harus diperkosa Den lagi kira apa lagi enak isun istirahat sampean anggur-anggur bibi ploek undang-undang isun arep ana sing merkosa iku. Siapa sing merkosa? Bapane anu sapa namaku? Berarti ana sing naksir ning kene wae. Iya. Alhamdulillah berarti ku nglaris sing kari 2000 perak. Cih. Uli sewakan pirak. Sampeyan sing ngerti sih, Den. Waduh. Sebenere ingsun ngaup ning sor gedang sing adem isun. Ngendi sing ana gedang? Ning guri panggung. Oh iya guri panggung. Barang kene panggunge ora kaya kaca nisun. Oh keker ya. Alhamdulillah, Wak. Den. Nun. Senokku. Apa? Pengen iya. Apa? Kemaning enggak? Hah? Mong, kemaning. Tentune rasa pegel. Sawise isun ninggalaken bumi Solo. Hakikat lan tujuan isun onanana lian isul keutus dening ibu mertua terus kongkon babat alas kang kesebute alas Andagasari jare ning ucapane kanjeng ibu mertua isun yen bawa alas Andagasari saiki wis dadi dusun. Oh wis dadi desa. Wis dadi desa. Lamun ora salah desae desa Krangkeng. Krangkeng. Nggih. Lamun sampeyan mengungkap ning historis nalika ingsun bengen jare ucape ibu mertua Nyi Magenggong keutus maring Kanjeng Sunan kongkon notor manggon ning alas Andagasari. Ya tapi kan wis ora Den. Nah, sawise Kanjeng Ibu Nyi Magenggong notor alas Andagasari ning kono akeh siluman akeh reriwa silumane ora nanalian bi silumane berupa macan.
macan. Macane ora siji, ora loro, ora telu. Selembur konon macane. Alhamdulillah. Harimau kono mah berarti kayak banteng selembur ya. Gajah selembur ya. Sawise macan mau dicandak ning Nyimah Genggong. Heeh. Dianjingaken ning krangkeng. Ari jare wong Mataram kan krangkeng. Bakasan jare wong kene iku pangken. Oh, konon jare wong kene dikonjara. Iya ya. Bulane ning dusun ning alas Andagasari diarani dusun krangken. Jadi sampean aja begel senajanan isun aduh ning tataran bumi Solo, hakikat lan tujuan isun andharma bakti kan demi isun bakal kelakon karo Nyimas Ayu Gendarsari. Oh, kono nyatinnya? Iya. Aduh ya, kare bibi menyongaran goro beli werur ya. Oh, mengkonon bi. Ngomong-ngomong mengkenen bi. Priben. Kien mengkene kulak ya ke sedulure. Oh, mengkene ki? Nggih. Yang galdi, nak mau kembali iya. Ke sedulure priben. Alhamdulillah, asal aja bosen bae sun. Terus, ya marak man, marak man. Si ya ora apa-apa, aripun mau mipi. Aduh, ya mulanya kita kuna sering bersyukur. Alhamdulillah. Mundak tangka kulon, Ben. Apa sih? Menang setruk gak? Alhamdulillah aja kita nang setruk. Ngomongnya kita mau nang setruk ya. Mundak tangka kidule. Apa? Nang gempor. Cih. Tapi ngomongnya masih alhamdulillah. Apa kudu, Den? Alhamdulillah. Alhamdulillah kita berarti gempor. Berarti masih inget pas karo Gusti Allah. Ya iya, kenapa? Inget karo pangeran. Renang ini lampu merah masih ngedeleng lampe abang. Mangan enak. Iya. Tapi kuma mendingnya iki sing mati. Apa? Mati alhamdulillah masih bersyukur. Kabeh manusia ning alam iya. Dunia diutang pati, Pak. Ku, karena apa bersyukur? Alhamdulillah kita mati je. Kan utangnya pur beli nengan. Bibi ploen. Serene ngomong-ngomong ngari wong kanda genting tanana pegot. Nggih. Yen rotan tanana surut. Tentune manusia ning alam dunia lamun kanda baik ya laka putus-putus ya Wak. Iya. Dadi sekian sekrening kula duwe sedulur iya. Sedulure kula lagi duwe hajat atau iya. Lagi duwe gawe nggih mung degawene degawe dibarengi karo syukuran syukuran sunatan syukuran. Syukuran ku apa kono? Syukuran iku kaulan, Mbak. Oh, kaulan alhamdulillah. Kaulan alhamdulillah. Kosia pecile ingkang nami Muhammad Rizki Jidani. Iya. Kosia waras waluya jati-jati temune weluya. Nggih. Bakal benjang lamun sunat ditanggapaken singa Depok alias ditunggangaken. Wis. Nah, sakyen wis kelaksana ditunggangaken ning singa Depok. Sawise ucap malih ya yaniku ning Bapak Wawan kalian Ibu Sutrisyawati ya Sutria Sutriwati idun Sutriwati ngucap malih Sutriani enggak dinamene jepri pam-pam goblok kunu raden kong Sutriani ngucap malih di kosiap enggal pecilak tawalaree iya. Benjang lamun sunat ditanggapaken sandiwara Dharma Jaya sandiwara nanti mung sandiwane berhubung katisen katisen dadi kukupi kien kanggong lubaraken ke haule Bapak Wawan kalian Ibu Den Sutan pripun-pripun semono ka wong lubaran Waploe Nun bari ditembangi ya brandi koli jajan ya ya kudu iki ayang-ayang wong enteng kecape apa canggane sing dimaksud tutuk kita-kitaan sing lubaranku oh dadi sing manggon iya sing gawe apa sing gawe kebel Ibu Sutri kalian iya. Bapak Wawan iku dudu manusia sing ya, manggon tuh siapa nih kuwa? Hah? Siapa? Ya golongan sih makonona sih orang kedeleng-kedeleng kah bangsa yang siluman iya ya Allah sampean eling dening wong tua
iya nah oh dadi bangsa neng siluman ya iya dong bakasan mengkonon diundang silumane supaya ya. Kita amprok ke jongok supaya lamun wis amprok karo bangsane dang yang guriang mengko isun tek sambat oh. Jaluk tenagane kira-kira ya. Lubaraken keapesan lan mubaraken haule Bapak Wawan sekeluarga wabut oh. Wabut bari diparmi lagu menia mong pait wabut lagu apa ayang-ayang tanggung jawab nih wis ya. Tanggung jawab oke sok hutan emas sama tuh ayang-ayang Raden sebenernya biasanya kembang bolet di sun metu hah? Biasanya kembang bolet apa boletnya sari, di kening barang apa, ini metu nih ayang-ayang isun ini kene ini metu nih butan ayang-ayang konon tak butan usur apa-apa ayang-ayang ayang. Ayo disambut karo ayang-ayang ini ayang-ayang bener ya cemara Amber wong kene ne sawer kabeh ning isun. Ya ya ya. Ayo wabut mene wabut. Nang biot yot, aduh, mang, capean ku karaoke nanti, aduh, kalian butang karaoke, hey, minyak, aja kerem kerem pae, cekak tem, butang wah, kayak butar mati, ngomong apa babot, ada kebuyu basi lah nek si bener ngomongnya kayak-kayaknya mau nih nginum AO gini wabut encang kerem si bener buta soak aduh mulai karaoke mentikin yang melayu nemenek sirane geger karaoke baik aduh sing bener trok beneran beneran yakin trok ngomong adeglak seret pengen itu aja kamu ibarat sirane sing ngomong aku keder jual buat dosa nah konon anggur-anggur silaku mewaniku melajak dan latihan nanti juga aku lagi nak sembiti ada maksud lawan tujuan apa dosa wahai yaksa denawa apunten milih wonten kula lancang pangucap landung ing pemongan milih wonten ucapan kula rasa tersinggung ning sampean terus terang hakikat lan tujuan isun orang analian mulane isun pailaran anggulati alas kang rengit kang ora kejamak bening manusia isun pengen pisan amprok kejongok kelawan sifat endang yang guriang silam silam siluman wujud isun pengen otek yaksa jenawa
Iya. Teja ning Sulaksana. Teja. Yen Teja wong abeci. Sulaksana. Sulaksana anyar kang pinanggi. Sapa sih manusia? Lamun saliramu pengen kenal maring jati diri isun. Isun sing duweni aran. Dewek ratene. Dewek kederlaratin, keder dewek. Sutradara. Dan Wardaya goblok. Di hari sirah bahasan kita melotot ku sebenarnya duduk keder. Oh konon. La ilaha illallah. Kok pelalang pelolong apa jari yang kang ngomong kang? Mari yang pinter. Aran Danu Wardaya. Nah. Soko saking tataran bumi Solo, hakikat tujuan isun pailaran ning alas Antakasari. Berarti silakan keciluk Danu Wardaya. Iya. Bocah saking Solo. Pangestu. Ih, Danu Wardaya. Mungkin tidak ada sabab lantaran apa? Anggur-anggur gugap yang gaku dekat tempat bangku dekit. Terus terang bisa nih isun angganggu ketentraman dan ketenangan yang awakmu yang saden awak. Isun lagi andueni emban duta urana. Yin duta. Yin duta namine kongkonan. Yin wana. Urana namine pangucap. Pangucap siapa dusa? Sanes pangucap kula nanging pangucape bapak Wawan sekeluarga. Karo siapa yo mau ka? Karo Ibu Sutri. Ganti goblok. Ya goblok ya. Hari sampeyane dilanjutaken. Sutri ye Sutri SO Yanti. Yanti. Ya salah salah ngotot. Yaksa denawa. Terus terang bapak Wawan seperangkap sekeluargane lagi duweni ajat, lagi duweni gawe, atau lagi duweni syukuran. Nanging pada-padane syukuran, lamun mengko ditanggapaken singa Depok Dharma Jaya, kalian sandiwarane Dharma Jaya, tulung lubaraken keabesan lan kekebelaning bapak Wawan sekeluarga. Nanging isun bisa nenggulati saliramu sebenere sing gawe kebel sing gawe apes iku sing manggon dudu manusia bangsane tapi bangsane sinam siluman uga wujuden sampeyan mulane isun jaluk tenagane yaksa denawa lung tulung sira bisa nyumbadani penjalukane isun Nusa, hendak temen, si nguli bajuran sia, ulung barakan kau laku, ora pengen doa. Jadi sirane kesirian. Iya iya. Bakasan kesirian nuli panjeran sirane jadi ketua. Beli pengen ketua, boni anak buai belengkut jengah. Wis mengenen aja kaken pancare kayak sajenawa. Bilin. Isun jaluk tenaga neng awak murut aden awak lung tulung lubaraken belenggu-belenggu sing merantai bapak Wawan lah kalian Ibu Sutri sekeluarga tulung kira-kira udaraken merantai-rantai sing bakal belenggu ning tangane bapak Wawan kalian sekeluargane jual manusia iya yin kayang konon penginan sila daging orang gampang lir balik takkan telapak tangan daging anak syarat lawan sajen sanggup apa orang dusya oh dua ini syarat iya dua ini sesaji dua ini sesaji tanggu aku kembang boreh warna pitu mo ayam tulak bismillah wedus kendit alok daging oh jadi sing dijaluk ning sampeyan yaksa denawa apa jalukane orang dana lihat yin sirap pengen lubarakan apa sani bapak tuan rumah lawan ditembus lawan syarat yaitu lawan berupa duit tak bentuk kedusa duit? Iya oh jaluk duit kita nek kanggong kos balik ning siin datin jaluk duit iya sewu perak orang pengen rong ewu mau numpak angkot pulang nanjak setitik limang ewu orang datin jaluk kepira rota denawa ora dadah liat
yen penjalukan aku di jumponi yaiku berupa duit iwan siakat tewu kang waku balik mengko ayo sanggup apa beli dosa siakat tewu? Iya acan rahayu ayo bakal beli siakat tewu kita sama beras bayrong kandek ah. Astagfirullahaladzim yang saya tinawa iya namun pinaja penjalukan yang awakmu hanya berupa yatra siakat tewu iya bapak Wawan kalian ibu Sutri sekeluarga bakal nyumponi penjalukan yang awakmu Hajawati lakapina pecikin aku bakal tak laksanakan tugas itu ayo ayo diringi kalian aku ayang kono dusa ayang ayang aku beli bakal kesuin aku lebu tepat panggonan bapak terupa bapak Wawan ya. Ibu Sutjadi ajak ketabuan aku permisi bagian atuk usir aku bud wis ora apa-apa. Eh, majikan yang kene katerga. Atur wis dibayar seketewu. Wis mana balik pek karo kene wis ngono siraku. Numpak, numpak. Wis dibayar seketewu. Lah. Ayo. Lagu ayo ayang iki. Hei, mesti. Kangge sesepuh, sesepuh. Kangge sederek rencang-rencange Bapak Wawan kalian Ibu Sutri. Ayo mangga, mangga. Ditunggu tanggung jawab. Enak ki malah kae hone. Ayo ayo majikan majikan masih bikis ngaku majikan masih bareng Dharma Jaya kerja bareng Pepi Production ayo maju beli mau kau janji ayo jaren jaluk ayang ayang ayo maju beli maju beli ini kakang kulake ayo maju beli senang aja langkah nanging anak bayangan yang asik yo Dharma Jaya majikan tua majikan ibu Rasina majikan tua asik majikan tua majikan tua majikan tua majikan tua apa majikan tua majikan tua gula maci terus majikan tua maci gula mundur melu Mama Zidan, Mama Zidan, keluarga besar Mama Zidan, keluarga besar Mama Zidan saya, Mimi akut, Mimi akut saya, Mimi akut, Mimi akut, Mimi akut saya, keluarga besar Mama Zidan, Mama Nopi, Mama Nopi, Mama Nopi, Mama Nopi, Mama Nopi, Mama Nopi, Mama Nopi. Kakak keluarga besar Mama Zidan, papanya Zidan, papanya Zidan, papanya Zidan, papanya Zidan, Mama Zidan. Yo. Ayo. Ani kan ada yo. Papanya Zidan, papanya Zidan, papanya Zidan, keluarga besar Papa Zidan. Kulang maju, telu maju. Kulang mundur. Mimi aku sayang di depannya buruk aduh Mimi aku
rambut si bos Jaya Dharma, bos Jaya Dharma, mimi bos Jaya Dharma, Papa Eji dan sayang ayang ayangan, aduh Papa Eji dan sayang gawe sepet kebayang nok siren nok ayangan ada di dayangan kosong geng iku sampean gawe seneng kebayang sing duwe ciptarya sinde ciptarya boselit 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 sinde ciptarya sinde ciptarya sinde ciptarya sinde ciptarya Papa Ejidan Papa Ejidan tanggung iku Papa Ejidan keluarga besar Papa Ejidan keluarga besar Papa Ejidan Papa Esapira nok siren mimi belin nok belin kamu mimi nopi nok belin gula maju mama Ewina aduh mama Ewina mama sayang mama Ewina keluarga besar Papa Ejidan Papa Ejidan Papa Ejidan nama terkesun seperangkap sekeluargane Bapak Wawan nok belin, nok kalian belin. Ibu Sutri mayam tiren ayam tiren siapa kena ay- nok nok siren ya nok siren nok siren nok siren nok siren nok siren duduk duduk Bi oh Mimi Amut Mimi Amut Mimi Amut sampun tegelan Mimi Amut Mama Wina Mama Ewina Mama Ewina Bi Priwenden sekian isun wis nyumpuni penjalukan yang Bapak Wawan kalian Ibu Sutri sekeluarga iya sekian isun lubaraken kaun paribasane ari wong durung dilubaraken iku ya iya isun padane isun duwe utang Bi Mama Ewina Mama Ewina wong sing paling boral Mama Ewina Mama Ewina wong sing panggung jawab Bi rupane suwe temen kini rota denawane menti sih menti kayak kayaknya mancing sudar kini kayak kayaknya ini supermarket rupane yang karo kene tekang kana jenengan wis tekang lapang wis udar ya nang udar durung buta lah wis udar wis alhamdulillah geus mari ya wis sekian dilubaraken wak ya wis pekara bae ayo kin bareng-bareng ya bokat ayo. Salah ya kula jaluk maaf ya wak pada nyakseni ya wong kene kabeh Amit sekelangkung kula marta ngalinggi ngemban duta werana isun duta yen duta namine kongkonan werana werana namine pangucap pangucap sama pangucape kula nanging pangucape Bapak Sutri kalian apa Bapak Wawan kalian Ibu Sutri sampai keter isun aduh Bapak Wawan kalian Ibu Sutri mau masalah nah Bapak Sutri lamun mengko pecile atawa larehe sing nami Muhammad Rizki Jidani disunati ya cah nanging tulung nanggape ditunggangaken singa Depok anu wis singa Depoke Dharma Jaya sakien wis nyumpone ditunggangi ning singa Depok nunggangi ning singa Depok nyang wong tutangaka nah serening ngucap mali pada padane sunat ditanggapaken sandiwara Dharma Jaya nanging serening pemainnya kurang mu anak seri lanange anak seri ganase anak seri wadone anak bodore anak butane anak berarti pada karone main sandiwara ada norelok dijak rang mah jadi kien lir ibaratnya ning sekar kentar lan sekar kentir kentar
kentar. Yen kentar kegawaning angin. Kentir. Kentir kegawaning banyu. Banyu. Ludak lukar babar luar. Ubar. Ya wis. Jadi wis wa. Ya iya. Para jawara-jawara pasukan Alas Handagasari. Win. Hacana singa tikarewi rupane ning setengah wana setengah Alas Handagasari ana wujud sinatria kang rupane lagi karnotor Alas Handagasari. Win. Pasukan Handagasari, ayo hacang antikari kita tangoni siapa bersama sinatria hacang nabuan aku pada mata lihat. Win, siap. Siapa kini? Menti manusia ni kan? Lah. Ngomong ke tengah. Oh, kak. Rupane jalma manusia kiyet tantang perginas temen kini bi. Lah ana sing ana satuan sing kaya konon kaya wurubur satuan i endi ana satuan itu tutuk kun makono klintuk oh bokatan tuyul bedalan. Win, anak buah itu lek serang gidaran ni tunjul. Embang erai nak ayat tunjul tau Win. Sinatria, kelak. Isun rasa kaget capan durat, rasa kaget. Apa mula isun nyusul anak ing setengah alas wana anda kesari. Tak deleng sing kaduan isun singit mau tak titen-titeni siraki glandang glendeng glandang glendeng sebab isun rasa curiga isun lagi kehilangan Alas Handagasari kang separuh ditotor kang separuh turung isun aja-aja sira sing gawe ruhara ning setengah Alas Handagasari sirado tuh gini letalah. Masa Allah ingone-ingone siapa toli bukan kita kubarong say bangun. Wahai Raja Ponggawa, ya isun rasa kaget sapanduran lagi enak isun obrolan kelawan mulut cumbun isun dadak sontak saliramu tumerap di hadapan isun isun rasa kaget sebenere jenengan yang awakmu siapa? Oh sirat tambuk lawan isun ya iya bukan sirat tambuk lawan isun isun minaka pasukan jawara pasukan golongan iwak-iwakan gini oh golongan bangsa iwak-iwakan iwak-iwakan jin silam-silam siluman gini oh pantes nih yang pasukan iwak-iwakan iwak-iwakan itu iwak bener iwak bener duduk oh oli beli dipancing iya aja deh bangor gini siraki ah tadi sirat takon lawan aku ya iya bokat sirat dinemanan pengen waru aku kang celuk delek serangi
ane pengulis Antagasari sing nunggone awan klawan bengi isun rasa kelangan alas ana sinotor alas ana sineba. Oh dadi ning kene bentuk telaga telaga kaliannya penghunine sira kiyen isun penghunine kang nunggone awan klawan bengi dadi sira minangka pimpinan meneng siwin kita nek ender ngomong e kon di waris sutradara kabubar kabeh kana ah sirama. Wahai Tilik Serangge, ya. Dadi saliramu rasa kaget tentune sedukine isun. Kaget. Terus terang, sapa sing notor ning alas Antagasari? Ya. Memang isun ora tepung kiri. Yen sing notor iku alas Antagasari ya isun. Sira. Iya. Sirane sapa? Isun sing duweni aran Danuwardaya. Danuwardaya. Iya. Bocah saking endi? Soko saking tataran bumi Solo isun. Lah, aduh sing Solo. Baingan wong Solo dagang bakso. Bakso rano. Dadi silakan kejeluk Danuwardaya. Iya. Bocah turunan Tatar saking Solo. Maksud tekaning alas Andagasari mungkin jelede maksud kawan tujuan. Tentu. Algo jeneng sampeyan tekun. Bocah edan ngono Kang. Oh, bocah degleng. Kurang. Kone riange tender ngomongke ke diwari sutradara ki salaman ning Kang. Nembe kelingan sirate. Wae Raja Ponggawa sing duweni aran Delek Serang. Iya. Dadi pengen weruh maksud tujuan isun. Memang bener. Isun ngemban tugas saking ibu mertuan ing sunyi magenggong kongkon melanjutkan notor alas ningkin Andagasari ladala berarti bener rayi menusane kin sing ubrak-abrak tempat panggonan aku sing notor alas riang nafsu kibil pusuk meneng sira riang ngomongnya keder kode kelala tau kelingan dewari sutradara ini jelabet bayi sira ganti sirakan asma Danuwardaya yeah. Maksud yang lanjut dengan notor alas Antagasari yeah. Danuwardaya kula aja kau silara badane sing dimaksud ning sampe ya balik ke maning balik ya yeah. Lamun isune ora bakal balik ning tempat panggonan waya berarti sirake gulet karo reyang gini gulet ya iya indane sirane wani gulet deh. Apa ne maning gune apa sih Rane? Wah, satu nubur-nubur gini. Danuwardaya, kula. Dadi sira beli gelem balik. Isun ora tetap bakal kawan balik. Pendirian sira arep lanjutaken notor alas Antagasari. Sembat semboyane isun Danuwardaya, lamun durung nyumponi penjalukan isun ibu mertua. Isun ora bakal muli ning tataran bumi Solo. Sebab isun bakal amprok. Bakal dikawinaken karo anake. Oh kayang konon dadi ya. Tekate sira kang belum bisa dirubah. Tekate sira tetep kelawan pendirianmu. Pangestu isun sepisan maning Danuwardaya ajangin akan kesabaran isun Delek Serangge. Mengko lamun sira bakal notor alas Antagasari niscaya pasukan isun bakal kangepung merwasa di sini. Atur pasukan iwak sampeyanku. Lala. Bakasan pasukan iwak mancing ning trengkal dipai lengak letik. Ah. Tolit digoreng. Wah. Kaiwak belana ke bos nada baru boleh ngancur di laut. Wedong olole plastik. Delek Serangge. Ya. Dadi saliramu tetep kukuh arep mencegah laju isun. Memang bener. Awerwana tekad patine isun sontakin dada pecahin ludira. Isun ora bakal muli ning tempat panggonan sawangan ning saliramu mumpung jembar kalangane mumpung padang ning rembulane bagas kara kang nyaksini saliramu kelawan isun wah Danuwardaya kula yen kayang konon pendesa ayo lura papar lega prayoga kelawan pendekar kesin jangan Delek Serangge ayo ajangan betul ning jaba bakal isun ngayoni saliramu sawit kabeh para pasukan-pasukan alas Antagasari rupane Danuwardaya pun bisa diperdame ayo Danuwardaya ketemu perwasa dipateni aja sampai nganti ngobrol ngobrol tumpang aja ayo Rik buta wahai ya. Laskar buta. Laskar ayo, ayo maju siapa sawit